Yen Pendhita Durna. Dadi wong tuwa ora iso ngrampungke perkara, waton wahyune para dewa tumurun wonten Madyapada, Ngastina babar pisan durung nate ngentukke wujuding Mahyu. Rak ngoten to karep jenengan? Syukur menawi panjenengan ngertos. Negara Ngastina panjenengane Prabu Duryudana ki kersa enggal paring pangandika. Ngrumpaka piye carane supaya negara Ngastina bisa luwih maju ketimbang sing uwis-uwis. Ning katone dina iki beda karo adat saben kok Dipatih. Nganti bingung nggonku mikir. Apa ta sing dadi karepe anak Prabu Duryudana ki jane apa? Wit mau nganti saiki pijer meneng wae. Lah ngene iki sing didayoi meneng ae sing dayoh apa ora bingung to Dipatih? Pandhita Durna Adipatih Harya Sengkuni Angger Narpati Ngawangga Karna Basusena kabeh iki nak nggur tamu ning kene iki. Kabeh iki nggur tamu ana ngresane Prabu Duryudana sing didayoi kok meneng ae. Tamune wis wit mau ning kene. Lungguh penak, jagongan kepenak. Sing ditamoni kok ya meneng ae. Kopine kok ya rung metu lah iki. Dereng medal. Ayo, aku nganti garing lek ku mikir. Lah iya to, Kang. Nek nganti kaya ngene iki aku ya melu bingung. Kira-kira apa ana sing dipikir karo anak Angger Prabu Duryudana. Saengga pirang-pirang jam awake dhewe ning kene anak Prabu Duryudana ora kersa paring pangandikan. Apa kira-kira ana perkara sing abot nganti nyebabake anak Prabu Duryudana nandang sedih? Apa uga ing antarane ngaku Kakang Durna apa sing seba liyane ning kene duweni kesalahan karo anak Angger Duryudana nganti ing ripalungguhan iki anak Angger Duryudana ora paring pangandika. Lah iya to Dipatih. Kamangka perkara kuwi bisane rampung ya kudu nganggo dirembug, kudu nganggo sarana mufakat. Dirembug bebarengan rak ya ngono ta Dik Patih? Iya Kakang. Wis saiki ngene wae. Gandeng ing negara Ngastina iki sing paling tuwek, sing paling sepuh ana ing kene ya mung Kakang Durna. Mula dina sakmengko Kakang Durna matura kelawan anak Angger Duryudana. Mbok menawa kanthi ature Kakang Rubaya Kakang Resi Durna bisa dadi jalaran anak Angger Duryudana lilih atine Kakang Durna. Ya. Ora wurunga sing tuwek sing kon maju. Sing nom-nomi do ngapa? Angger nek perkara kok mesti sing tuwek sing diceluk. Ya mergo sing tuwek iki sing dianggep paling bisa ngrampungke perkara. Ngono lho Kakang Durna. Ya. Ngger, anak Prabu Duryudana. Monggo to Ngger, monggo. Kula suwun kanthi sanget kula aturi enggal ambabar pangandikan Ngger. Baya wonten wigatos ingkang pundi kok semunipun parandang duh kita. Jernyatanipun wewangsaning para nimpuna Nalendra ingkang siniwaka menika kedah saged damel tentrem ora gawe tintrim. Sedaya sami nunggu dawuh pangandika paduka Ngger Duryudana. Menawi wonten lepatipun Pendhita Durna, kula aturi paring dawuh ana ngendi kesalahane Pendhita Durna. Menawi wonten lepat kang sarta dosanipun Patih Sengkuni, panjenengan dumuk endi to salahe Patih Sengkuni? Endi to dosane Patih Sengkuni? Sumangga
katuran paring pangandikan slendra rasa kula slendra jiwa kula ger sedaya perkawis ingkang andadosaken gembolan niku boten saged dirampungke yen mung dinengke wae ger monggo kula aturi ngendika ger permara reh manguswamya ngambrang kadikaronaning kaswasih ring marga amalatgung risang kanta wastrat maja leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto kula tak takon kalih sampeyan kabeh blonjo utawi nggur perkara loro siji perkara dhuwit loro perkara jerone jarik lah niki sak nomer niki lah iya to Dipate panjenengan kok saged ngendika kados mekaten niku janjane enten napa to Ngger panjenengan leh ngabdi dhateng kula niku jane tulus lahir tekan batin napa mboten panjenengan kabeh nek ngabdi dhateng kula niku jane tulus lahir tembus batin napa mboten lah kirangipun menapa anggenipun Pak pun Bapak Pendhita Durna ngabdi dumateng Praja Ngastina mriki prasasat panjenengan perintah ngalor kula nggih ngalor panjenengan perintah ngidul Begawan Durna nggih ngidul napa mboten kemutan nalika lelakon Dewa Ruci duk rumuhun kula panjenengan utus kula panjenengan kongkon carane mateni Bratasena ing atase kula niku gurune Bratasena ing atase kula niku pendhita ning kula nggih tetep manut perintah panjenengan Bratasena kula larapaken ken jegur wonten samudra Minangkalbu pamriye supaya apa pamriye supaya Bratasena mau mati sajroning banyu Bratasena kula apusi ken goleki banyu suci Pawitrasari ning sejatine banyu suci Pawitrasari kala wau boten wonten nggih boten wonten sedaya niku namung reka daya sanggit rungsit Panembahan Durna anggenipun ngeboti perintah dawuh saking andika anak Angger Prabu Duryudana lakone Bima Suci panjenengan mesti kemutan Bapak Durna dalem Nger kula tak takon kalih sampeyan dateng mriki menika dados napa kula dateng mriki dados sesepuh maknane sesepuh niku napa maknane sesepuh nika asepe ampuh tuwa niku tegese napa tuwa niku tegese saged buntu hawa Nger yen to nyatane paduka saged ngendika ingkang kados mekaten menapa ingkang dados kekarepane Duryudana Durna ingkang badhe mbudidaya murih kasembadaning sedya nanging nyatane angger Duryudana duweni gegayuhan ngene ngono nyatane gegayuhane Duryudana mboten ati kelakon ingkang panjenengan ngendikaaken jaman sampeyan nglorobke Bratasena kon jegur samudra Minangkalbu ing pamrih ing niat Bratasena ben mati Bratasena saged dumuguning pejah ning nyatane nganti saiki Bratasena ya isih meger-meger urip angka kalihipun para dewa anggenipun nurunaken wujudipun kanugrahan utawi wahyu
sampun bola bali, sampun marambah makaping-kaping. Jare sampeyan ki pandhita limpat seprapat tamat dadi gurune wong sak jagat. Pandhita sing pinunjul winong wong ing dewa. Naka Praja Ngastina babar pisan dereng nate kecondhokan wahyuning dewa. Lenglenging driya mangu-mangu mangunggung kandhuhan remang lir lena tanpa kanen ing lir lena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang dyah upama wali lucu ana dadi alas-alas dadi perunas Ger anak Prabu Duryudana. Nggih. Kula tanggap ing sasmita, kula ngerti maksud panjenengan. Batin panjenengan semunipun nutuh kalian Pendhita Durna. Dadi wong tuwa ora iso ngrampungke perkara, waton wahyune para dewa tumurun wonten Madyapada, Ngastina babar pisan durung nate ngentuke wujuding wahyu. Rak ngoten to karep jenengan? Syukur menawi panjenengan ngertos. Wahyu ingkang tumurun wonten Madyapada niku kathah. Wiwit jaman biyen ana wahyu sing jenenge Wahyu Makutarama duk rikala semanten. Jare Kakang Karna Basusena saguh nggayuhke Wahyu Makutarama ning nyatane ketoke mangkat kaya yak-yaka. Kadung Duryudana ngentekke ragat pirang-pirang. Nyatane mulih ngaplo ora entuk apa-apa. Wahyu Makutarama malah angkrem wonten ragane panengah Pandhawa si Janaka ya Arjuna. Wonten malih wahyune para dewa ingkang sinebut Wahyu Trimanggala. Kurawa ya kepengin gayuh ning nyatane wahyu malah diregem karo panenggak Pandhawa si Werkudara. Wonten malih Wahyu Widayat sing entuk Abimanyu, Wahyu Purbakayun sing entuk Janaka, Wahyu Tamtama Jati sing entuk Gatotkaca. Angger entuk wahyu, angger wahyu tumurun aning Madyapada, mesti sing entuk nek ora Pandhawa ya anake Pandhawa. Kurawa durung nate entuk wahyu. Ya engko rame ngarep tok ngene iki. Budal, foto, laporan. Ning bareng wahyu medhun do turu. Ora nate kasil, ora nate kasembadan. Pejabat-pejabat Ngastina kaya sampeyan iku isane nggur ngentekke bondo negara. Kamangka angger sampeyan iku anjang sana kunjungan dateng pundi-pundi niku sing ngragati iki negara. Tugas kunjungan ngalor, tugas kunjungan ngidul. Laporan niku sing ngragati negara, damel duwite rakyat sing bayar pajak. Ning nyambut gawe malah kaya gombal matane.
komentar Dik Patih. Aku diam ae aku. Mangrungokke Bapa Durna, mang midhangetke. Telung dina kepungkur Duryudana nampa wangsite dewa. Wangsiting dewa kala wau kula tampi lewat ngimpi. Yen to sethithik wektu dewa bakal nurunaken kanugrahan badhe ngandhapaken wahyuning ratu wonten Madyapada. Wahyu kala wau sinebut wahyu Cakraningrat. Sok sapa wae sing bisa ngentukke wujuding wahyu Cakraningrat. Benjing tedhak turunipun badhe dados ratu Gung Binetara Hanyakrawati Hambau Denda. Mula ing taun 2024 niki Ngastina kudu isa ngukir sejarah anyar. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane. Duryudana enggak mau tahu. Wahyu Cakraningrat kudu bisa dadi duweke wong Astina sing dadi simboling ratu. Kudu bisa dientukke dening negara Ngastina lan para Kurawane. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing pawang. Susuh angin ngendi nggone. Nggih. Badhe kados pundi kemawon kula tetep netepi menapa ingkang dados perintah Paduka anak Anggir Duryudana. Nyuwun sewu. Lajeng wangsit ingkang Paduka tampi wahyu Cakraningrat kala wau badhe tumurun wonten pundi, Nggir? Papanipun wonten pundi? Lokasine wonten pundi? Wonten ing alas Krendayana utawi pasitran Gandamayit. Sedaya wangsul dhateng Paduka Bapa Panembahan ing Sakalima. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane anggone ngungkih cara kang sarta ngungkih sarana. Wahyu bisa digayuh dening negara Ngastina. Nggih. Sedaya menika kedah ngagem petung kang jangkep kudu nganggo sastrategi, nggih. Lah iki. Sastrategi iki apa? Strategi. Iki basa Jawane sastrategi. Lah, ingkang perlu digaris ngandhapi wahyu Cakraningrat kala wau rak badhe tumurun wonten alas Krendayana utawi pasitran Gandamayit. Rak ngaten to wau? Nggih. Lah, padahal lan iki sing nguwasani pasitran Gandamayit niku boten wonten sanes kejawi namung Tandya Betari Durga. Ya Sang Pramoni. Lah niki mengke supados niki mengke saged rancak lan gampang. Paduka anak Anggir Duryudana kedah sambat lan nyuwun bantuan kalian sing bau reksa pasitran Gandamayit kala wau. Menawi panjenengan kersa sambat, menawi panjenengan kersa njaluk bantuan dhateng Betari Durga. Tartamtu negara Ngastina niki mengke badhe ngukir sejarah anyar. Ngastina bisa kecondhokan wahyune ratu, wahyu Cakraningrat kala wau, nggih. Lajeng
Wis pundi Bapak Pandhita Durna? Mangke pun Bapak ingkang badhe matek aji pameling. Badhe kula rawuhaken Betari Durga supados prapta wonten ing negari Ngastina mriki, Ger. Menapa tandya Betari Durga saged dipun rawuhaken sakmenika, Bapak? Saged, Ger, saged. Kula aturi jenak anggenipun pinarak, jenjem anggenipun sumanggem. Kula ingkang badhe mbudidaya, Durna ingkang badhe berusaha ngrawuhaken Betari Durga supados rawuh wonten pendhapa negari Ngastina mriki, Ger. Kuku sing dupa kumelun kening kentiasa ngabege kawengku sagung jajahan nanging sanget angiki pisang resikaneka putra kang hanjok saking wiyahati
kadung kadereng amomong ngun manah rahayu ayuwana tan agolong gumolong manadukara ong tobat aja gawe kaget atimu aku sing teka Duryudana krana anggone panemban Begawan Durna macek aji pameling prasasat kaya pinetek talinganing Bathari Durgaya sang pramoni tumuli mak brabat aku teka ana stinggil negara Ngastina iki ya ampun ana apa Duryudana eneng apa pripun Bapak Durna semangga kula aturi paring dawuh nggih. Panjenengan sambat kados pirembakan sekawit. Langsung kemawon. Ndang sambat, ndang curhat. Ngoten. Napa-napa niku nek sambat dateng Betari Durga niku mesti akeh kelakone. Ngoten. Jalaran napa? Jalaran akeh wong-wong sugih niku angger sambat Betari Durga kathah kasilipun. Sapa ae sing pengin sugih hubungi Tandya Betari Durga. Ngoten. Lek pengin sugih mang mrika, mengki mesti mulih digawani tuyul 50 mesti. Piye nggih Duryudana matura? Kawula nuwun Tandya Betari Durga. Apa Duryudana? Apa biyuh-biyuh kowe tambah tuwek tek tambah bagus Duryudana? Ya